nalikane ro ing dalu ati iku lang-lang merji ngati ora bakal lalili lakai lintange waktu. Wah, Mbak Geo operasi. Oh gitu ya. Sekarang pakai kekerasan ya.
Tano asmanipun pripun Pak? Katresnan wirat koyo Jonggrang pamrite budhe. Nyage. Bude siapa Mano? Sing kersake budheku nek sana di sana. Oh, iya. Nggih. Mangga budhe. Mangga Bude. Litul ambyar. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kang nandang kasmaran. Waspadakno prajurit weruh ayo. perang. Ora mokal dadi wanita boyongan. Siap patos ora dek. Anjir.
Budhe joget ya budhe nggih. Kesan sehat. Kang wis sedo labure maca negara. Pak bulu bantuan ya. Tobat kowe wanita terhebat. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra Prabu Bangging Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Lara jonggrang manut sun pundut garwa. Iya Bandung aku Budhe mangga olahraga. kebono anak sewu sewangi. Terima kasih Pakde Panut matur sembah nuwun. Iya jograng panyuwunmu tak turuti. Siap. Onje. Keluarga besar dari Pekanbaru minta lagu bentuk wedokan bojo loro wanita Tuban menika nggih. Onje siap. Onje kerep tayub. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kan nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Ora mokal dadi wanita boyongan. Makanya Pak nggih. Joko Bandung kowe aja Bablas gubuk asmara. Barang iki kanggo kuturung rempuk Dilopati Kang Mas Prabu Gumulon. Iya jograng panyuwunmu tak turuti. Gubuk asmara. Tobat tobat kowe wanita terhebat. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra Prabu Bangging Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Iki Bandung Disewu sewangi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Pakde Panut Budhe Siti gubuk asmara ye. Tumeka saiki gubuk kae nyembati tengah wengi kanthi gagah trino. Oke, mengke Pak Wardoyo nggih. Hancur kan? Tak gendong kemana-mana. Aku kowe dadi ngaremen mergo lereng ning gubuk asmara. Nggih. Matur sembah nuwun.
pisanan keluarga yang campur sari sak ringkes-ringkese saking Yudo Laras. Tarik sis. Jebul tresnamu nemu wiso opo pancen wis pinesti seliramu ra bisa tak tepi ning nyatane seliramu ra bisa tak tepi Enjoy Wiswa Tresno saking Mbak Dela Puspita spesial buat sedulur-sedulur semua keluarga besar KBCF. Apa pancen pacobaning urip iki nadyan perih jroning atiku mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Pungkasaning tak trimo lelakonku nadyan perih jroning atiku mugi Gusti paring
padat kabeh lelakon urip iki. Iki sampun Mbak Dela Puspita bisa tresno sampun katur. Apa joget Pak? Coba. Kayak Pak No gitu.
loro jatan bisa ngluluhke atiku asale Moriska penari kok monggo sabda panditoran asmong seliramu dadi ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati sekali lagi B1102 monggo memindahkan kendaraannya terima kasih B1102 dimoto geser alayung alayung idal ambiar dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gatilanku kudu ati dinten siang dalu Moriska Tan bisa ngluluhke atimu asal suwe nggonku ngenteni lewong ing sitanan tok japi dadi ati sawiji nadyan nabot tak lakoni pripun Pak De hewe Pak De wis menggeh-menggeh tarik sis siap oh jam 2 yuk siap hancurkan Bagi keluarga geng Kampung Jati Pulau Gadung Mas Hendi apa iki Pering kuning campur sari tentune yudo laras lap streamingnya cerah foto di jantung penyanyine wae duo ganas Pak De Manut yang mana Pak De Manut boten joget Pak De monggo minara ngaji boten joget oh boten
Sragen Asri. Opo sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe laran ning ati. Kagem Mas Semar Mulya. Sragen Asri. Opo sliramu ra ngerti yen pring kuning gawe